gerahipun Prabu Salya dipun tindakaken antawis tabuh sedasa enjang wontene dintenipun mapan wonten ing dinten Minggu. Ose apa ora kleru lehmu maca ya iki? Mboten teng mriki tuk seratanipun Minggu. Minggu kuwi tanggale pira Tiyaki? Menika tanggal 8 niku mriki. Tanggal 7 teng mriki. Ose ta? Undangane bener tanggal 7. Nggih. Elingku ki tanggal 6 rame-ramene. Mboten tanggal 7. Kula aturi maos piyambak to. Mboten pertados. Ya wis, coba tak wacane gorene. Oh, iya bener tanggal 7. Lah nggih. Ya wis. Undangan iki mara diagi simpenen. Aja nyalindro sing dadi tumindakmu ya Tiyaki. Nggih, iko tak pendhawuh. Simpenen yen ana apa-apa iki awak dhewe isone mlebu ning ngetal kandha gumantung ana undangan iki. Gawanen Tiyaki aja nganti ilang. Suguhan siji binggo wong loro, aku lawan kowe. Nggih. Gawanen bacotke laku, Mas. Konjeng langit lakat kon lir kincang ing alis. Lon-lonan bae. Wah. Orek-orek Mas. Wah, gayeng ngene. Yo. Dan beriarak saka enake ra umum. Ayo Mbak ngombe aku lan joget gambyong, Mbak. Wah. Op. Serampat, Mas. Wah. Wah, nyampleng minum. Enak. Aduh. Gue ngerokoso tenan urip. Mas. Apa? Kirike wis dibelah. Mangga, aku ngengei ndase, ya. Mas Petro kirike garene. Ya. Karo ombene Kakang Burisrawa. Ya,